ngrungokno lan uga iki mau disusul sore mau aku bareng isaan entuk dawuh entuk wangsit saka para leluhur ing panjen kene yen panjenengan wis nanggap dalang iki tahun-tahun berikutnya ya kudu tetep wayangan dalange aja solan salin tetep iki ae ngono kuwi. Ngono ya. Danyang iki ana sing katon ana sing ora katon. Ya, yen danyang katon ya para warga masyarakat ing panjen iki klebu danyang katon sing do nyang mirsani wayang iki lho, Nduk. Wah, ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Mula iki mujudake penghargaan penghormatan yang luar biasa kanggo awake dhewe. Iya. Intisarine ya kuwi nderekake para warga masyarakat ing panjen supaya netepi apa kang dadi motone ya kuwi tanggap, tangguh dan juga tanggon. Tetep guyub rukun samat sinamadan daya dinayan kaya dawuh Mbah Lurah sore mau. Intisarine ora perlu gagas pilkada, ora perlu gagas pilihan, ora perlu gagas sing maneka warna, beda panemu aja padu, beda pilihan aja jigal-jigalan. Mergo nadyan kaya ngapa lan kepiye, sapa wae sok sing dadi gubernur, sapa wae sok sing dadi bupati, sing dadi wali kota, masyarakate ya tetep ngene iki, sing dadi dagang ya tetep dagang, sing tani tetep tani, sing bakul ya tetep bakul, ora ana gunane bentik banjur geger karo tangga karo dulur. Ya, bener ya, Pak. Pancen kaya mengkono kuwi. Syukuran kuwi bisa diwujudake ngangge cara kepiye wae yo. Syukuran kuwi bisa ditindakake nganggo telu cara. Ingkang sepisan ya kuwi sarana ati, angka loro sarana lati, dene ingkang angka telu ya kuwi sarana pakarti. Syukur kuwi. Ingkang sepisan sarana ati ya kuwi sadar lan percaya lamun ta kabeh kenikmatan kuwi peparing saka Gusti Allah Subhanahu wa taala sing wajib awake dhewe nyukuri. Yen sarana lati, sarana lisan yaiku kanthi ngucapake atur panuwun marang pangeran awit kanikmatan sing diparingake. Yen cara wong muslim ya kuwi ngucapake alhamdulillahirabbil alamin. Ya, ewadene angka 3 sarana pakarti utawa tumindak ya kuwi kanthi nindakake perintah lan uga ngedohi cegah utawa larangane pangeran lan nggunakake kanugrahane Gusti kanggo srana bab kebecikan. Ngono ya, Mak. Lamun ta pikantuk wujude kanugrahan, peparing rejeki apa wae saka pangeran ingkang awujud kasugihan, kelungguhan, derajat pangkat lan sak piturute, yektine mung kanggo srana supaya para menungsa gelem nyedak marang sing gawe urip lan gelem nggunakake kanugrahan mau kanthi bener lan becik ing pengajap supaya tansah entuk berkahe pangeran. Ngono, Nduk. Wah, iya. Intisarine nyuwun marang Purbani Hyang Agung nderekake para warga masyarakat ing kepanjen. Muga-muga tansah sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu basuki ingkang kaesti tansah pinaringan seger kewarasan sehat lahir batin rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing barokah pinaringan tentrem lahir batin lan uga keselamatan donya tekan akhir. Allahumma hasbunallah wa ni'mal wakil. Sembaranku ingkang
sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan telu mung 5 wektu kanggo mbrasta mungkar lan nepsu. Alhamdulillah, sowan komplit mitu dawuh pangandikane Mbah Lurah. Sugeng Purnomo, ya gamelan wayang saka ngomah. Kanca-kanca karawitan ingkang winadan paguyuban Madangkara ugi jangkep sowan. Ya, klebu para waranggana iki pancen arep mbothok sinden kelakon ya, Mak. Cacahe ana 8 tur dawuh Mbah Lurah. Wiwit saka panitia nganti tekan para seniman seniwati kabeh kudu ngagem busana ingkang sarwa cemeng, ireng, langgeng. Oh iya sempulur. Pancen kaya ngono kuwi. Tur dasare awake dhewe kudu semangat lho nduk wong panitiane perangkate kabeh iki tukang pencak. Wah iya. Piyai hebat kabeh. Temenanan rata-rata PSHT. Iya. Monggo sesuk bengi awake dhewe dipiji sowan ning Padepokan Agung Pusat PSHT Madiun. Salam saking Mbah Lurah mriki benjing kula aturaken dumateng para pepundhen ingkang mapan wonten ing Madiun. Iya. Sinden komplit ana 8 iki ingkang minangka mepet karo dalang iki malah bintang tamu sing pancen lagi naik daun. Genduk Niken Salindri sangat luar biasa. Mongko sore mau isih ana ing ngendi Nduk sore mau Nduk? Neng lo ceret lho kaya ngono kuwi saiki ning Pace sesuk wis minggat ning dineh mbuh. Ha iya. Bocah kok tanpa leren. Mumpung awake sehat walafiat ya pancen butuhe nglipur karo warga masyarakat lan uga nderek nglestarekake budaya. Mila kula nyuwun dumateng para warga sedaya ingkang pareng jenak pinarak mligine penggemare Mbak Niken Salindri, mugi-mugi genduk Niken tansah dipun paringi sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Ana layang iki sing tak dhisikke saka Mbah Lurah karo Bu Lurah iki ngersake apa request lagu Bukesi Kutut Manggung Lesung Jumenglung ngrebab mangke ingkang nembang utawi ingkang suluk menika Mbak Niken Salindri. Mbak Niken Salindri kasuwun nembang Lestari Lamunan Pujaningsih Kitir Sumilir jan sak kaset. Lah iya elok men wis dijatah kaya ngono. Luar biasa nggih. Mangke kula aturaken aja mengke saiki pisan diaturake. Luwih dhisik iki ya Slindra Sanga Mas. Ayo sing lawas ya kuwi Lesung Jumenglung diaturake. Engko bar iki terus Mas Edi mangke rebab panjenengan manglembarke dumateng Bukesi. Terus Bukesi sing rebab engko anak wedok Niken Salindri sing suluk Patetan Sanga Banyumas. Wah iya. Saiki ngaturake Lesung Jumenglung luwih dhisik. Maka ca Madangkara katur Pak Lurah saha Bu Lurah dan perangkat masyarakat. Ya. Bukesi tunggal Bu. Lesung Jumenglung seru imbal-imbalan lesung
tak tek tak tek tak gung tak tak tek tak tak gung tak tak tek tak tek tak gung. Aku. Kirin. Kali danyangnya mboten oleh, kose. Lesung jumangkleng seindah tinggalan. Lesung jumangkleng warna-warna untuk kumandang kedua kisah jenengah kisah. Siji kom. Ayo, bar iki apa? Ya iki mumpung larase sik Slendro Sanga. Mas Edi tapi rebabipun Mas ben diasta karo Bu Kesi engko sing suluk ben genduk niken mergo iki request pamundhut saka Bu Lurah. Iya, le manti-manti sangat luar biasa aja nganti lali. Coba tak aturake regane. Nggih. Alon-alon dhisik. Iya, alon. Wiwit saka sing klasik luwih dhisik saya anget gek dijumenengake warangganane. Iya. Mboten ki yo mang minggah Mas. Tapi ya masa ngasto anduk lho nggumun. Arep ngelapi apa? Matur nuwun Mas Edi, terima kasih sangat luar biasa. Ha iya, luar biasa. Ing atase tukang parkir iso ngrebab jos. Sing parkir kancane dhewe ra bayar. Kayune purwa sejati nduk niken nggih. Jenengan tak lilani ngaturake salam hormat kepada para pengunjung malam hari ini luar biasa. Ini adalah Niken Mania dan juga Cahyo Lovers. Caksi Lovers. Caksi Lovers saya. Ya, ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken kagem sedaya ingkang sami lenggah sami rawuh. Mugi-mugi panjenengan sedaya khususipun Bapak Lurah, Bu Lurah, Pak RT, Pak RW, Bapak Kapolsek, Kapolres sedaya para tamu undangan VVIP. Semoga tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, sehat selamat wilujeng, tansah pinaringan berkah barokah, terus rezeki sing nomplok. Muga-muga saged nanggap Bapak Kuntadi kalih Niken Salindri piyambak-piyambak. Amin ya rabbal alamin. Nanggap Pak Cahyo niki mboten rugi Pak, saestu biasane bibar nanggap Pak Cahyo niki benjinge niku malah rezekine saya akeh 2 kali lipate. Amin ya rabbal alamin. Niku senes omongan kula, niku omongane prewangan kula ngoten lho. Niken Salindri pancen elok tenan bocah iki ya. Ya nduk, ben penonton iki suasanane bisa tenang terkondisikan menawi klasik mboten sah jumeneng riyen nggih sabar ngono lho. Lek sing ngomong aku mesti dipisui aku malan. Lek sampean mesti manut karo sampean wis to. Nggih niki diparingi sing alus riyen nggih Pak Bu. Amargi nggih kalih leren riyen mengke dirungone sing alus-alus riyen mengke bagian kasare ra diwengi mawon. Lah kuwi lho
penonton dong ngrungokne ora ngono kuwi ora. Soalnya kula niku nek wayangan niku senengane sing halus-halus riyen, Pak. Masa ta, Nduk? Amargi saya itu membuktikan bahwa saya itu tidak hanya gending-gending sekarang saja tapi gending-gending zaman dahulu itu mengikuti Luar bisa. biasa. Kelas iki gitu. ya mateng. Tepuk tangan untuk Niken Salitri luar biasa. Nah, Mungkin nek salah ampun dukani lho, Pak. bab napa? Niki mengke Ora urusane aku nolak kesalah sampean dukani. Lek karo Pak Lurah dipotong aku ora ngerti ya. Pak Lurah mosok yo ngerti. Ora ngerti ya, Nduk ya. Oh, ndak ngerti kan. Sing ngerti gur awake dhewe iki ya. Heeh, cocok lek ngono. Pak Lurah ngertine nggur lestari. Heeh, karo Puji Ningsih. Ayo. Pujane. Maklum wong tuwek, ngertine ya Puji Moyo. Ayo. Ayo ngono kuwi. Bu Kesi wis siap coba disenggreng Bu Kesi rebabe. Siap. Nah, senggreng. Pak Cahyo. Dalem. Tapi mosok teng mriki mboten maju sithik ngoten Oh, niku. boleh, lho. boleh, boleh. Yo, Lah ada ke iya, depan tetap gitu duduk. loh. Ning pinarak lho ya. Ora iso ta ngerbab karo ngadeg. Ayo. Mboten lenggah mawon tapi maju ngoten lho sayangku. Oke, ya. Ya, wah, wah. Inggih sayangku. Wah, kuwi lho ditiru anakmu kuwi lho. Nduk nih Ken. Dalem, Bu. Sampean mau lagi wae lek matur kok pinter men ya sampean lek mayok-mayoke bapakmu pinter ram to, Nduk. Ya Kula Allah. mboten mayone niki kenyataan, Bu. Kula niku survei, wong sing bar nanggap Pak Cahyo niku kan mesti kula survei niku, Bu. Penghasilannya itu loh. Langsung Meningkat, 2 kali lipat loh, Bu Tiras. Amin ya Allah berkah barokah sedayanipun lan mugi-mugi sedaya warga masyarakat kepanjen mriki panjen tansah pinaringan berkah lan barokah rezeki ingkang malimpah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ayo Nduk awake dhewe golek duit maju. Ayo, wis. Ayo ngamen Ken ngamen yang perapatan Ken. Allahu Akbar. Heeh. Kaya ning Bang Supace lho, ayo ndang ayo. Nah, lagi iki malah peng-pengan kabeh. Sijine sinden ya dosen, sijine ya sinden viral. Kula calon dosen kok, Pak. Amin, amin ya rabbal alamin. Cocok. Dosen karaoke. Oh, ndek enak ya, Pak ya. Coba tak amini tembungmu elek men. Apa enek dosen karaoke. Lek mulang kok terus nang endi kok ayo. Ning room. Allahu Akbar mboten, Pak. Wong guyon Hei, ae. Ken aku ki ngomong tak hati-hati mergo enek sampean lho, sampean malah telebang-telebung kaya ngono ora. Mboten, Pak. Pelawak kok, Pak. Nggih. Nduk Nggih, siap Cahayu. siap, Bu. Ya Allah ayune kok sampean nggih kebaya ireng dan ketok mencorong kayak midodari turun saka langit lho, Nduk. Ning ora turun saka taksi, tenan saka langit tenan. Lah nggih kan selendangnya kan keri to, Bu. Keri ning Nganjuk. Aku ora melu-melu. Iki kan ning Nganjuk iki. Aku ora melu-melu lho. Iki ning Nganjuk, Bu. Iya Nduk. Iya. Makane sampure iki tak gawa. Oh iya Cahayu. Bu Lurah, Pak Lurah nyuwun sewu menika pancen ingkang ngersakaken gending menika danyangipun kepanjen mriki. Nggih. Coba disenggreng. Danyangi berarti lek sampun meninggal nggih, Pak. Lho, kok sik danyangi loro, Nduk. Danyang katon karo sing ora katon. Sing ora Nggih. katon sampun sedo para leluhur tumrape piyai panjen mriki lek danyang katon. Yo sing do nyang mirsani wayang yo danyang. Kuwi lek karepe ora dituruti yo ngamuk kuwi rumah samu kuwi. Walah, nggih, Pak. Ngono kuwi. Heeh. Nggih. Tong, toli deleteng. Oh banter men ya. Saged, Bu. Kula pasne napa pripun? Aja lek musuh niki kan malah pedhot senare wingi. Niki napa mboten anu to, Pak? Biola to, Pak? Biola Jawa kuwi biola Oh, biola Jawa Jawa. nggih. Lek biola kae senare lak enek papat. Iki malah gur loro rebabe lebih sulit. Ayo ngono kuwi. Pancen tak sengaja. Lah. Ayo. Sik rong penake Mas Edi, benakno Mas iki. Ya, sik ngak-ngaku ora. Engko lek nganti di streaming elek engko bojoku ya aku ya melu kenek aku ayo. Kok kaya apa? Ajet.
Nah, iki pawange rebab lha kuwi. Perlu kehalusan mergo rebab kuwi. Kuwi mau Pak Edi sampean. Bener Pak. Men dipluntiri terus kok Ha iya. Mula mesakne bojone ning omah gur diuntir ae. Lah iya. Coba dicek karo pawange. Wes. Engko ngalih rono ngok ngono neh engko ora. Sik entuk keploke pipine wis abang kok. Aja to, Nduk. Kuwi piyayi anteng dhewe sak rombongan kuwi lho, ora tau piye-piye. Sendika dawuh Kakang Mas. Coba rebabe begini. Nah, wis kuwi. Ya. Ya. Siap. Perlu ngangge dinglek ora Bu Kesi? Dinglek, rasa. Rasa ya. Lek anu apa ngangge pupuku sing ning kono ganti dinglek. Kok yo enek, wong yo enek anake lho. Sorry, Nduk. Ngene iki metu dhewe, Nduk. Aku anyel ya antara Cek, waktu. Anyel aku. Nduk niki kan, lek ngono aku arep gawe parian kanggo bapakmu, Nduk. Alah tarikan apa? Tor ngono sik to. Ikan gabus makan tinta. Cakep. Pak Cahyo bagus. Bu Kesi semakin cinta. Yes. Ayo, kowe gawe parian kanggo bapakmu ayo. Duwe ora kan? Pun tadi, Di. Di. Enek medhi tak wetak lho kok. Untuk kuwi, Bu. Sik. Pak Edi. Mangan kroto. Kuwi wong apa manuk? Lah Pak parian, Pak. Parian ya. Pak Edi mangan kroto. Terus? Bapak Cahyo kun tadi niken tasik jomblo. Nah iya. Heeh, ora apa-apa malah iso mandiring pribadi ora gagas liyane fokus untuk perkembangan seni dan budaya. Iya. Nggih. Kula tak karo Nanang mawon, Pak. Nah, iki. Coba kaya apa? Patetan Slindro Songo ala Kilenan. Mangga. Yuk. Kayune para wasa jati Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Ya. Pangira jagat kadang kinar yara mambe
Nyuwun tepuk tangan para lenggah luar biasa. Witing klapa jawata genduk niken bukesi saged pinarak di tempat semula. Sembah nuwun setunggal pamundhut saking Pak Lurah saha Bu Lurah wujudipun suluk pathet sanga wantah gagrag Banyumas sampun dipun aturaken dening genduk Niken Salindri kanthi pengrebab nenggih Ibu Bremara. Bremara. Kuwi. Ugi request lagu saking Bapak Tawar Penebas ngersakaken podang kuning kalian santri pekok untuk warga masyarakat Kepanjen. Yo saiki sinden Madangkara ditampilke luwih dhisik men iso keratan yo Mak. Umi Hafifah bersama Mbak Diajeng Tandra Mulya. Yo coba kaya apa tukung-tukung dados. Ya nduk cah loro aturna pamundhut saking Bapak Tawar Penebas. Nggih. Podang kuning. Ya dibawani ya Mak. Diwiwiti saka ingkang senior luwih dhisik Mbak Chandra Mulya. Coba kaya apa? Asmarandana podang kuning. Monggo Mbak Chandra. Nadian wujud temong peksi nanu sak garis melih halus manis nengsem oper ratune podang kuning Umi Hafifah. Golek isi podang jenar Ya yo iba bunga
Terakhir berdua. Ya. Nyanding bisa secara spontanitas parandene ya iso dinamis cah loro kuwi ya Mak. Terus ya man ngendikane piyayi-piyayi kuwi yen Madangkara iki pancen sindene iki rapi-rapi, sindene iki cantik-cantik, suarane iki jan apik-apik, ayu-ayu. Wah, ayu-ayu tenan. Aku lek rabi kemruputen kok nduk tadi. Malah itu apik. Itu apik ora. Ndak boleh gitu, ndak boleh gitu. Kenapa sayangku? Aku ngerti lho Pak, sampeyan aja muni ngono aja sia-sia karo aku. Nggih. Kudu tetap semangat walaupun aku sudah menjadi tua, mari kita menua bersama. Iya. Umur boleh tua namun cinta tetap abadi selamanya. Luar biasa. Tepuk tangan untuk tahu. Pak Dalang nyuwun sewu. Bu Lurah mengke badhe minggah, badhe maringi bukat dumateng para waranggono. Kali asih lho. Kali asih. Oke, mangke bibar menika kula aturi minggah panggung. Ayo. Yuk diaturake Podang Kuning Umi Afifah dan juga Diajeng Chandra Mulya bersama Madangkara. Yuk. Bapak Sugeng Purnomo.
ngene, coba. Iki banyak fenomena, banyak kejadian sing unik ning ya janjane mprihatinake lho. Piye? Nah, akeh saiki ya pamane ya iki karo diajeng karo sapa jenenge Umi iki kanca. Kanca kentel akrab. Ning sok-sok iso bentik, sok-sok iso geger mung perkara rebutan lanangan. Saiki aku kepengin ngerti ngecek kepribadiane cah loro iki. Upamane Mbak Diajeng wis duwe pacar, ya Mbak. Duwe pacar apa bojo wis bebas, pokoke duwe sambung rasa tresna. Delalah sampean ngonangi lamun to pacarmu kuwi jebul selingkuh karo si Umi Habibah iki ya. Modele pawakane lak kaya wong selingkuh to wisan iki. Kira-kira ekspresimu jangan nganti aja direm aja piye-piye ning seperti apa adanya. Pokoknya nesu Umi pun juga bisa membela diri dengan argumen-argumenmu sendiri. Ya. Sampake dhisik songo yo ben gayeng cah loro. Yo. Petok iki. Nyapa kowe guyang-guyu? Nyawang aku. Orang guyu. Ora usah ndelok-ndelok wae. Ngomong no? Lah mbiyen aku ngene kok. Ngene piye? Aku tau ngene wae. Ora usah alasan lho ya. Nyapa? Kowe nyapa kok nyedaki pacarku? Ora Piye aku lho ngerti weananmu. Lah iya ora salah. Kowe ora ngerti ditapuk sandal karo sinden? Wis tahu. Wis tahu pengalaman iki ngene iki. Berarti kowe wis bolak-balik ditapuk sandal karo sinden? Urung. Gak. Iya, Kamu wis ora tahu. mencra-mencra lho ya. Iya cangkemmu. Malah nyakem-nyakem aku. Lah piye? Saiki pacarku calon bojoku mbok pek. Iya. Kowe dadi pelakor. Iya. Terus kowe bangga ya ngono kuwi? Bangga. Nggih. Loh, enggak ngene kowe bangga. Lah aku mbiyen ki yo ngene iki nggih.